Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'an. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu wa sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek, alhamdulillah saat menika kita nampi rahmatipun Allah arupi kesehatan, kesempatan, pertolongan saking Allah sehingga saged sareng-sareng ngempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kita sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Salajengipun monggo kita sami sareng-sareng maos doa nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasan al-fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubti'an bila misali walakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten ing pengaosan ingkang sampun kita sampun bicara soal takbir ingkang artosipun takbir menika mengatur, ngerancang, berusaha untuk tidak ditimpa oleh sesuatu yang tidak menyenangkan dan berusaha nggayuh napa sing menyenangkan. Niku takbir. Nah, sing dimaksud takbir sing boten angsal, sing kedah ditinggal niku nggih niku mboten takbir. Nanging dengan takbir itu lalu memastikan bahwa ini yang terbaik atau ini yang pasti bisa menyelamatkan. Iku sakjane sing boten angsal. Utawi takbir sing sama sekali tidak ada kepasrahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mila kadang-kadang nalika kita mireng penjelasan soal takbir menika
Iku sok enten muncul pertanyaan, lha apa ya iso wong urip gak takbir? Anu ngoten. Mosok wong gak duwe program, wong gak duwe rencana, wong gak duwe target. Sok ngoten pitakone to nggih. Nah. Napa saged alam ini bisa tertib? Apa bisa dunia ini bisa maju? Istilahnya sakniki, maju. Nek mboten enten aturan-aturan, mboten enten program-program, tidak ada perencanaan-perencanaan. Dan itu pertanyaan-pertanyaan ngoten niku muncul, bahkan kadang-kadang kula panjenengan sak nalikane mireng keterangan soal takbir niku wau terus ninggal rancangan. Wis lek ngono rasa dirancang sapa jare. Bahasa sing terkenal santri wis lillahi taala wae wis. Wis lillahi taala wis apa eneke. Kata-kata apa eneke niku ketoke kaya bener. Ketoke kaya bener. Apa eneke dalam arti sama sekali enggak punya rancangan, sama sekali enggak punya cita-cita. Padahal kula panjenengan sedaya niki nggih ngertos Kanjeng Nabi niku ajeng perang mawon nggih. Ngasah pedang nggih. Ajeng perang ngasah pedang, menyiapkan barisan, menyiapkan ini itu semuanya untuk dakwah besar saja. Rasulullah ndamel semacam apa reng-rengan apa gradasi nggih. Mana yang diprioritaskan. Ketika Rasulullah hijrah plek langsung sing dibangun dhisik dhewe masjid. Ya kan berarti kan itu ada perencanaan-perencanaan. Perencanaan. Terus sing dikersakne Syekh Ibnu Athaillah niku terus pundi? Syekh Ibnu Athaillah dawuh arih nafsaka minat tadbir. Kepenakno awakmu minat tadbiri sangka tadbir. Kepenakno sangka tadbir tegese ora usah tadbir. Mergo famaqama bihi ghairuka angka latakum bihi binafsi. Apa-apa sing wis ditandangi wong liyane awakmu sing kuwi kabeh kanggo awakmu gak usah melu tumandang. Nah, niki. Ada sisi-sisi ketika kita punya rencana, kita punya apa niku punya program. Gadai ancer-ancer, gadai reng-rengan. Niku kan wonten perkara-perkara sing duduk tugas awak dhewe. Perkara-perkara sing niku sama sekali kita tidak bisa gayuh niku. Napa? Nggih urusane Allah. Napa? Bedhekan hasil kalih mboten hasil. Hasil kalih mboten hasil niku urusane sinten? Sing nyetempel, ya hasil, ya gak hasil. Niku sing gadah palu keputusan itu lah Allah, gitu nggih. Nah, sing gadah keputusan itu Allah. Soal keputusan itu lho, awakmu iku ora usah melu mutusno. Awakmu ora usah melu mutusno, ben Allah dhewe sing mutus. Nah, terus kula sampeyan duwe iman sing kuat. Ngoten. Duwe iman sing kuat, duwe napa nggih? Duwe rasa pengakuan nek aku wong iman. Jadi ora iman sing kuat, rumangsa duwe iman sing kuat. Duwe iman, rumangsa imane kuat nek ngono aku pasrah total segala apa-apa. Niku salah ngoten nggih. Sosok niku ngoten. Niku dari satu sisi pas. Tapi lek niku tinggi kebiasaan. Niku dadi mboten pas. Kita boleh suatu saat memposisikan diri gak lah apa-apa, tapi dalam rangka latihan itu boleh. Dan itu terus sak pira volume latihan begitu itulah. Lah niku mulane butuh guru niku lah ngoten niku. Butuh guru. Sing dinten-dinten cara kurikulum niku volumene wong dikon tatak
wis gak oleh lah apa-apa, wis wiridana kono, petang dina ora aja medhun-medhun. Sebenarnya itu dalam rangka untuk meyakinkan si murid bahwa wis tak masuk ke wiridan tok, nyatane seluruh kebutuhan uripmu ning kene iki terpenuhi. Itu sebenarnya untuk meyakinkan. Tapi ora dienggo terusan. Ora dienggo terusan. Nah. Terus nek napa nggih? Lek sampai enten sing duwe penganggep bahwa ninggal rancangan, nglakoni apa-apa gak dirancang, nglakoni apa-apa niku terus glundung apa jare. Dalam arti sama sekali mboten menggunakan karunia Allah berupa akal. Niku nggih dadi mboten tertib. Padahal jelas Islam itu mengajari untuk tertib kan nggih. Islam itu mengajari untuk tertib. Lah nek niki mboten tertib terus pundi? Nah, satosipun sing dikengken mboten tadbir niku pada titik-titik sing makoma bihi ghairuka. Niki sing kata-kata awak dhewe nyuwah ndi sing bagianku, ndi sing dudu bagianku. Pas sampai batas mana sebenarnya sesuatu sing makoma bihi ghairuka. Sesuatu sing jadi bener-bener wilayah Allah itu yang sebelah mana? Itu kita sendiri yang tidak tahu. Nah, ketika kita tidak tahu, sebenarnya yang disuruh untuk tidak takbir adalah sesuatu yang di luar sama sekali pengetahuan kita itu tok. Tapi lek awak dhewe ngerti lek sepur, lek mbok tabrak, kowe mati terus kalah. Sepur liwat ya ben, waya aku selamat ya selamat. Itu ya malah jenenge nantang perkara tadi. Berarti gak menikmati pemberitahuan Allah yang selama ini sudah diberitahukan lewat kejadian-kejadian yang diberitakan Allah juga kan ya, bahwa wong nabrak sepur kuwi mati, wong nabrak sepur kuwi lara. Nah itu kan juga dari Allah juga, lah gak bonggo. Kecuali kalau memang ada sesuatu yang benar-benar abstrak, kita sulit untuk memilih. Artinya menentukan, nek wis tak rancang ini apa mesti sukses. Nek wis tak rancang ini apa mesti sukses. Nah, ketika ada pertanyaan mesti sukses, nah kita langsung ya mbuh. Nah, itu yang perlu muni ya mbuhnya itu. Karena apa? Soal apa mesti sukses itu bukan wewenang. Itu makomabi itu wewenang Allah. Wewenang Allah. Gitu. Sayyidina Athaillah Sakandari menika nalika dawuh soal niki kadosipun wonten misi, wonten maksud, wonten semacam peringatan dumateng tiyang sing ngamal ngoten. Tiyang sing ngamal, sing asale ngamal niku hanya berkait dengan soal sing ngaos-ngaos sing sampun tumindak niku sebab, hasil saking tumindak niku akibat. Terus ngoten-ngoten sebab kali akibat iki terus dirapetne. Dadi lek kepengin sukses ya sebabnya kudu liwat iki. Lek ngoten, lek kowe kepengin sugih kudu nyambut gawe, lek gak nyambut gawe kowe larat lah. Logika yang kayak gini ini niku dening Sayyidina Athaillah iku kon nambahi sajane. Aja mung mendek ning kono kuwi tok, elek sing perkara-perkara sing makoma biwairuka. Sesuatu yang menjadi wewenang Allah yang kamu tidak tahu, itu juga harus kamu ingat. Tapi juga jangan keladuk. Keladuk apa? Keladuk mengestimasi dengan pasti. Wah, baiklah aku wis. Lah, riku sing mboten lha niku lek aku wis usaha ngene, wis tak kei anu sakmene, sawah sak bau tak kei rabuk 2 kuintal, 4 kuintal sampai setengah ton umpamanya. 1 hektar tak kei 1 ton. Maka nanti akan tukul sakmene. Ya, mesti akan tukul sakmene ngoten niku lho. Takbir urutan takbir sing ngeten niki sing mengakibatkan kita masuk ke wilayah maqama bihi ghairuka. Sesuatu sing sakjane soal oleh pirang ton itu sakjane duduk wilayah sampean gitu. Paham nggih? Lah soal ngrabuk sakmene ini berdasarkan pengetahuan juga.
Sing pengetahuan itu juga kiriman dari Allah, ya tak lakonane. Kan ngoten. Jadi Allah menyediakan informasi aku lewat petunjuke para insinyur, lewat empiris yang sudah terjadi selama ini. Sawakile dirabuk sakmene metune sakmene itu ilmu. Juga dari Allah, lah itu harus dinikmati. Dengan cara tak lakonane. Tapi jangan dipastikan. Ngeten iki saged dipahami ya. Jadi mboten kok terus takbir terus gak usah dirabuk. Golek wayahe panen dhewe. Ya bener dari satu sisi. Cara wong menapa nampa kebenaran itu tidak komplit. Kan ngoten. Niku. Ngene. Lah tiyang sing bener-bener ibadah, bener-bener ngamal. Niku napa nggih? Bener-bener ngamal, takbir niku dadi lahan ngamal. Takbir niku dadi lahan ngamal. Selama di setiap titik langkah takbirnya dia itu terus ada tafwid. Nah, sane tafwid penyerahan kepada Allah. Mulai iki wis tak rancang ngene, jebret. Ibake dadi ngene. Lek berubah melenceng saking rancangan. Lah itu kan ada takbir baru. Kayak lo dimenekno ae lah. Ketika dimenekno ae itu juga harus pasrah pada Allah. Ya lek dimenekno mawon. Niki berdasarkan ilham, berdasarkan kiriman pengetahuan saking panjenengan setelah itu kejadian niki. Ini soal mungkin dados sukses niki tetep jenengan Gusti kula mboten ngertos. Nah, mulane sakjane lek wong itu bener-bener terus enten komunikasi kali Allah, niku jane saged. Saged to. Wong napa nggih? Wong niku paralel kok nggih. Paralel niku sejajar antarane gaib kali sing boten gaib itu terus kok. Jenengan balik ngelingi pengawasan sing sampun-sampun, setiap takbir itu membawa kewajiban. Ketika takbir itu gesek dengan apa yang kita rancang lah, kegesekan ini juga akan memunculkan kewajiban lagi. Umpamane ngeten, kula panjenengan sare jam 3:00 pun donga, ya Allah. Kula nyuwun batas mijing jam 3:30 miturut ilmu wektu sing selama niki panjenengan paringaken 3:30 menika wekdalipun salat subuh. Menika panjenengan ridani kula jenengan tanyaaken. Itu takbir melalui doa. Lalu juga sudah berusaha masang beker. Ya, karena secara kebiasaan orang tertidur nek dibobeki beker, jam beker niku kaget. Nih, lalu itu pun niku sudah takbir. Tapi tetap sampean mboten ora Mas aku kan mesti iso tangi ya aja. Karena banyak kejadian ketika kita tidur yang sama sekali kita tidak tahu. Mungkin bekernya pas ditabrak kucing rupa. Ya, kita kan nggak tahu. Ya, tapi mungkin ketika sudah jam 4:30 karena lampunya padang atau lampunya riwit, mungkin pas awak dhewe ndelok jam 4:30 dikira napa? Keliru 2:30 mergo antarane angka anu niku sok-sok mboten bener. Napa pandem Jawa karo pandem cedhek. Sak meniku to wujud tangi riwit sing pandem jam 4 seprapat. Jam 4 luwe seprapat. Niku lak iso dadi jam 2:30 to. Lek kuwalik ra delok sing pandem Jawa dianggap cedhek, sing pandem cedhek dianggap Jawa kan berarti 3:30 kurang 10. Nggih. Nah, begitu itu kan kita tidak bisa ngontrol. Lah, ketika sesuatu tidak bisa ngontrol itulah tafwid, pasrah. Ternyata banyak titik-titik yang kita sama sekali nggak bisa menguasai itu banyak. Lalu terus pasrah, ya Allah kalau pasrah. Datang panjenengan, kula nyelehaken badan kula dadi film iki, kula suwun film kula mangke film ingkang barokah. Kula mboten mangertos mangke ingkang badhe terjadi. Nek pancen niki dalu niki kula bablas Gusti. Film kula niki kebacut jenengan timbali, yo kula nyuwun jenengan timbali kanthi ridho. Nek pancen film kula niki mengke tasih panjenengan tangeaken malih. Kula nyuwun
supados panjenengan tanyaken tenggene jam wekdal sing paling jenengan ridani. Lan tak terusipun jenengan lampahaken kula niki tenggene lampahan ingkang panjenengan seneng. Niki bentuk tafwid. Bentuk tafwid sekaligus takbir. Takbir yang begini ini boleh. Ora kok terus salah. Kok sak gelitak-gelitake. Ora pesen, ora masang jam beker, ya ora nek macam-macam lah. Ketika itu semua selesai, kita namanya tidak menikmati informasi yang diberikan Allah. Wong Allah harus memberitahu lewat empirik, lewat kejadian-kejadian yang lalu. Lek wong turu gak nganggo beker, ge turune jam 2:30. Nggih. Kemungkinan untuk bisa bangun rata-rata kan mboten saged. Informasi begitu itu sing mari ngertos itu. Bagi Allah, lah kok gak bonggo. Berarti kok ngenyek informasi dari Allah. Betul lho maknane niku. Dadi wong takbir iku ya perlu sing kira-kira awak dhewe iso takbir tapi aja memastikan. Persoalan niku tok. Boleh moro-moro dukure ora gelem takbir. Total kabeh ora diatur, ora dirancang. Enggak enak pengkaderan, enggak enak ini yo dunya iki rusak. Nek dunia rusak, namanya tidak sesuai dengan hikmah ilahiyah. Hikmah ketuhanan bahwa manusia menjadi khalifah di atas bumi untuk mengatur bumi ini. Boleh, takbir itu tetap perlu. Rancangan tetap perlu, tapi sing dibatasi, sing diketok niku napa nih? Bahwa dengan takbir ini saya sudah menyelenggarakan informasi yang diberikan oleh Allah. Soal kelanjutan ini ada banyak informasi yang saya tidak tahu. Oleh karena itu semuanya saya serahkan kepada Allah. Lek bahasane Pak Jalil Tulungagung dawaken wis pokoke apa-apa wis digendeli ngono ae. Dirancang sing apik plek-plek wis menurut pengetahuan yang ada. Lek bar digendeli di pasaran Gusti Allah Gusti niki usahane. Soal begini jenengan. Iku cara bahasane digendeli. Digendeli dan boten blasah. Enten tiyang umpamane. Enten tiyang mlebet pasar. Tinggi ngatur urusan-urusan keduniawian. Tapi piyambake nalika teng pasar niku lali dhateng Allah. Nggih, lali dhateng Allah. Mergo iso wis diitung iki tahuku sakmene iris. Iki engko per tahu sitok sakmene rupiah. Iki engko dadine mesti sakmene lah. Niki lho penyakit mesti sakmene niki jenenge takbir sing mengke arep dadekne berat atine dhewe. Cara wong niku wis urung-urung barang urung wujud, payune urung mesti, niku wis teng jitok niku mesti ana plembungan. Sing kuwatir bledhos. Lah iki kok gak payu piye? Gak ngono piye lagi ngoten. Oh wis kadung ditentokne. Nek kaya mbok plembungan apa to nggih? Lha bledhos piye? Lah engko lek gak payu piye? Lek tahuku mambu piye? Lah iku wis jam sakmene urung payu urung. Lah niku mengke terus niku jenenge dadi takbir sing membawa beban. Mila didhawuhi arif kepenakno awakmu saka takbir. Ya ngoten. Terus ya tetep diatur dirancang menurut pengetahuan sing ana. Biasane lek dinane dina ngene iki wong butuh tahu iki sakmene mergo iki dinane ora dina rayaan lah kecuali lek dina butuh besar, muludan, akeh wong selamatan butuh tahu akeh. Jadi pas ora patek enek wong selamatan ini iki yo dodole tahu aja akeh-akeh. Informasi itu jangan kita pakai alat untuk memastikan, tapi informasi itu kita sadari betul bahwa informasi bahwa sekarang tahu ora patek payu niku sing informasikne Allah Subhanahu wa taala. Lah Allah itu punya hak untuk fi'lu kulli mungkinin aw tarkuhu. Allah itu punya hak, punya sifat jaiz gitu ya, sifat jaiz Allah. Allah itu akan menyelenggarakan sesuatu yang mungkin yang menurut kehendak Allah boleh iya boleh tidak. Lah sudah terus buat nenek saben sairis batine 20 rupiah. Moko kowe nggawa 1000 iris berarti aku kesuk-esuk iso ora bathi 20 rupiah. Lah upama Gusti Allah ngersakno kowe dikek bathi 50.000 upama. Right?
Lagi mboten nolak ta nggih. Nah, terus upama sakniki Gusti Allah maksa terus kowe rugi 20.000. Apa ya iso mbok tolak? Nah, menurut sampeyan niku menyelenggarakan takbir itu boleh selama penyelenggaraan itu sebagai alat untuk menikmati ilmu dari Allah Subhanahu wa taala. Terus sebab wong dagang itu kan tiga ilmu to nggih. Kan wong dagang saka suwene ndek dodol tempe napa dodol ora napa. Sing maringi ilmu ngoten kaya Allah to nggih. Apa lek dina Minggu biasanya rame, lek dina Senin rada sepi, lek dina Kamis rada rame mergo begini malam Jumat kaya wong selamatan. Ilmu kayak gitu itu kan kaya Allah. Lah itu kudu dienggo. Sebagai syukur kita sebagai hamba Allah diberitahu. Ya dienggo dikait ngerti Gusti Allah. Cuma pemberitahuan dari Allah itu jangan kamu pakai sikap balik ning Allah membatasi kekuasaan Allah. Lah niku sing mboten ora. Mergo sampai takbirmu itu muncul sikap ingin membatasi kekuasaan Allah dengan kata-kata pasti tadi, berarti sampai niku ngerebut sesuatu sing wis dadi penggaweane Gusti Allah. Mulai diteliti dilenge pamaqama bihi ghairu ka angka latakum bihi binafsik. Apa-apa sing wis ditandangi wong liya sing hubungane karo awakmu, kowe gak usah melu-melu ngatur. Soalnya sing nentokno berarti rugi. Niku lah urusane ngene kok nggih. Lha urusane kono kok gak usah melu ngatur tuh. Gusti niki kedah berarti Gusti ya aja. Niki kedah rugi Gusti ya aja. Lah tapi ya sing penting ilmu sing jenengan paringne mun kula selenggarane. Mun kula ancang-ancang karena niki dinane Kamis biasane per pekan. Nek kula nggawa 700 iris niku biasane kurang, kula sakniki nggawa 1000 iris. Lek panjenengan iki mengke manfaati barokah iki jenengan paringi gampil pajenge. Lek upami mboten manfaati barokah, sing penting kula pun berusaha menggunakan ilmu sing jenengan paringne. Ya jenengan paringi gantos sing langkung sae Gusti. Lho ora malah upama payu ya alhamdulillah, upama gak payu ya ora gupuh. Mergo wis ana yakin kok. Soal rezekiku ora mung liwat tahu. Gusti Allah ngekeki rezeki aku liwat liyane luwih pinter. Nah, gak payu nggawa 1000 iris kari-kari nek payu 250 iris. Lah 750 piye? Ora sapi lho, yo enek ngelmune to. Ngelmune apa? Yo piye mriki kira-kira sesuk kena didolne carane piye? Jadi ikhtiar terus itu ketika usaha untuk ngatur ben payu. Nah ini yo menikmati ilmunya Allah. Bukan kok niat doyo-doyo ben aku oleh rezeki lah. Sakjane arah doyo-doyo niku sing ditebut. Tapi semangat tandang terus dilakoni. Saged dipahami nggih. Nggak sama niku napa? Tiyang sing bener-bener ngamal teng pasar. Tumindak dagang dodol tahu ning pasar sing niate niat ibadah. Niku sing dadi perhatian bukan soal aku kok berarti piro enggak, tapi perintah Allah sing ditibakne ning aku ning jero pasar ya apa? Sing terkait karo soal hukum halal haram jelas. Sing terkait karo soal napa pengetahuan tentang pertahuan. Pengetahuan tentang dodol tahu, gawe tahu, sak macam ini kan pengetahuan kang Allah. Ya itu dihayati sebagai ilmu, sebagai napa informasi sing tak selenggarane karena iki aku dituntun Allah. Jadi ternyata kita dodol tahu, tapi ternyata masuk teng gerbong sing diciptani Allah sing dimasuki. Alhamdulillah. Itu nikmat terus ngoten urip niku. Nikmat terus. Nah, niki kan ampun kaget lah jenengan mungkin mireng cerita. Syekh Junaid niku kan napa terkenal tokoh tasawuf, tapi panjenengan pun gadah toko teng pasar. Nah, dan terus Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad, ulama besar, seorang sufi terkenal, seorang habaib, seorang sufi, sampai dijuluki Al-Haddad itu kan karena profesinya tukang pandai. Kalau saya ini tukang las lah, tukang bubut, tukang las. Karena beliau itu punya aktivitas. Jadi kita pun terus los-losan tuh. Kalau mesti jumbarnya rasa ditadbir oleh melengkung lah melengkung diri, ya enggak begitu. Tetap pada aturan.
gurune Imam Ghazali, guru rohani Imam Ghazali ingkang nuntun ngantos Imam Ghazali menika saged nyusul kebuka atine tenan, saged ngrasakno rasa-rasa tasawuf sing sak benere niku namanya Syekh Yusuf An-Nassaj. Niku An-Nassaj ini kan tukang tenun. Apa artinya? Dia itu punya aktivitas sing ketok duniawi tapi itu menjadi tasbih. Dia sudah ahli-ahli. Keahlian-keahlian itu sebenarnya adalah satu bentuk sinyal informasi dari Allah di bidang itu. Nah, itu kan punya hukum sendiri. Artinya hukum apa? Hukum penyelenggaraan. Sak pinter-pintere wong gawe tahu ya. Tahune apa delene ora diwarse ya. Tahune nggih basin to ya. Tak dulu tinggal kan ya dikususi diwano lah. Sak pinter-pintere wong ya tetep enten hukum artinya batasan-batasan penyelenggaraan. Ada tukang terus ora usah nganggo graji. Golek wae kayune tugrek dulu. Ora usah diatur, ora usah diukur. Ya enggak iso. Ilmu tentang pertukangan itu ada hukum sendiri. Hukum pertukangan itu pada hakikatnya diurut adalah juga informasi dari Allah. Kan betul. Allah memberitahu, Allah memberi informasi, kayu ini bisa halus ya dipasrah. Bisa tugel ya digraji, bisa kerowok ditata, betul kan ya? Itu namanya hukum-hukum sunatullah sing pun diparingi teng menungso, ya kudu dinikmati. Lah nek gak tinggal, jenenge nyiak-nyiakno ilmune Gusti Allah. Nah, takbir itu juga perlu dari satu sisi, tapi jangan salah penggunaan takbir. Takbir terus dimbalik, lah iki sak ngenekno kudu ngene lah, muni kudu ngene, niku sing kok dadi tabrakan. Kok iso muni kudu ngene iki. Nah, ketika kita sudah umpamane sebagai tukang umpamane, kayu sing gedene sakmene, tak purus kira-kira kowaane wedokan sakmene, tak gawe lanangan sulup-sulupane sakmene, iki lek dimoti beban sakmene iki gak muklek. Iki kan hitung-hitungane cara bocah STM wong teknik, ya tak saged hitung lek beban sakmene, urusan sakmene gak muklek. Lan iki kan kudu diatur ngoten niku. Nah, dene wis diatur sakmono kok nyatane tanggah buka. Jadi ada faktor lain, informasi baru yang kita tidak diberitahu oleh Allah. Ya, kan ngoten. Ngene enek balok ancam. Iku mesine sakmene anune sakmene. Terus penampangnya sakmenten. Beban tekan sakmenten, beban menganu sakmenten. Itu kan itu ilmu dia, itu ilmu dari Allah harus kita nikmati. Bagaimana menikmati ilmu? Yang kita laksanakan. Ya, melaksanakan itu tidak berarti menutup kekuasaan Allah untuk bisa merusak gitu. Untuk bisa rusak kok. Kadang-kadang mungkin ada rakyat cilik mlebu ning jero bolongan itu cara sing awak dhewe gak ngerti ya. Tiba rakyat itu kalau Allah dikdaya mau iso ngrakoti pesine itu kan saged mawon. Kan ngoten. Jadi Allah kan masih banyak membuat kemungkinan yang kita tidak tahu. Nah, niki supaya napa? Mula panjenengan sedaya belajar ngganakno ngoten niku bareng-bareng lah. Sing napa kok angel? Gak salah ngoten lho. Jane nggih pun biasa niku Pak, penggawean mireng pengajian ngoten iki nggih pun kula pun dong, pun tahan. Tapi lek pas tambang tenan, ngoten nggih. Tambang tenan niku nggih. Gampang selenca gesek. Lah niku ane perlu riadoh, jenenge riadoh niku latihan. Perlu dilatih. Awak dhewe niki pancen ngeten lho nggih, ibaratnya numpak sepeda, isuk belajar. Niku lek merhatekno setir lali gak mancal. Iya to nggih. Lek merhatekno pedale dipancal lali gak nyetir. Ngoten iki. Niku ayo ngoten. Nah. Nek pun biasa saged mawon lan mboten aneh. Kadang-kadang meripat delok ratan, tangan nyetel setir, kadang nek sitok tok sikil sitok nggawa buku ngoten iki. Sikil mancal kadang mancal sikil sitok tok ya. Ini ternyata sukses. Kenapa? Satu saat yang sama 3 pekerjaan diselesaikan bareng itu sakit. Nek wis latihan gitu. Tapi lek ora latihan, iki betul sakit. Di saat yang sama secara fisik awak dhewe nggotong tahu teng pasar. Lha ngono nggih, secara fisik.
secara akal sadar bahwa ini adalah sebab akibat carane wong nyambut gawe. Secara hati sadar kalau pekerjaan yang kita lakokno iki perintah saka Allah. Tak perlu to niku. Ini kadang-kadang macet, sing sitok mbok sing loro ngoten macet. Lah awak dhewe arep ngomong tawakal total, malah sing loro gak lakon. Iki kadang-kadang kok lha. Iki kudu dilatih. Iya, aku tetap tandang tuh sing giat, tapi hati tetap semeleh total dengan takdir Allah, maka tetap aktif untuk nadong pemberitahuan-pemberitahuan, ilham-ilham, informasi-informasi dari Allah tentang pekerjaan yang kita lakukan itu. Jangan sakit ngoten niki lak. Napa nggih istilah tumbuh manfaat barokah. Walaupun ulama-ulama sepuh, ulama-ulama kuno, ahli-ahli tasawuf, umpamane wong Jawa nggih sing ahli laku, niku sampai kali Allah Taala diberi informasi sing orang lain enggak diberi informasi. Napa? Ngerti iki nek suruh khasiate ngene. Sampai rasane niku kaya suruh niku sing ngomong. Suruh ngomong tengene wong sing atine resik niku, Pak, kula niku jenenge suruh. Kula niku khasiate ngeten kalih Gusti Allah tugasi ngeten. Ngene sok-sok enten wong mandi. Ya nggih, wong mandi cukup ngene suruh atau suruh. Iku sing ngomong suruhe dhewe. Kenapa bisa begitu? Karena tasbihnya seimbang. Dia manusia punya akal, tasbih akal tinggi untuk menerima informasi dari Allah berupa ilmu, berupa pengalaman, gitu nggih. Secara hati, tasbih hati tinggi dengan zikir langsung komunikasi dengan Allah. Secara fisik, ini batasan-batasan pekerjaan fisik dibatasi menurut aturan Allah juga. Jadi tolu baru, cara dinamo munine tolu, ya dinamo telu, dinamo siton, padang sing telu kan. Nah, niki. Jadi nuwun sewu, pengajian hikam niku sakjane mboten kok nerak akal mboten. Pengajian hikam niku kok nerak tatanane wong urip mboten. Malah nambahi rasane wong urip iku ben lengkap raciane ngoten. Mergo wong urip niku siji urip niku sangka Allah, nomor loro niku urip niku tugas saking Allah. Nomor telu urip iku bakal balik tenggone Gusti Allah. Perkara niku ben bisa ngencak bareng niku terus pundi. Ngoten lho sakjane, mboten kok. Wah, wangel ngaji hikam iku serba salah, ngene salah, ono salah. Sing salah duduk niku sing salah niku keputusane awak dhewe niki. Keputusan sing bener yang ngene ya ketika dikira tawaran yang lain merasa enggak bener. Ibaratnya cara wong kadung cilik sing jenenge racikan kopi iki ya gula, kopi, banyu panas, ya ta ya. Nah nalika dikai kabar anyar kopi bisa ditambahi kapulaga, ditambahi jahe, lagi apa ya? Ditambahi ginseng. Lah kuwi sajane ya. Lha aku ya jenenge duduk kopi lho. Ini terus malah diputusi ngoten. Padahal sajane lek gelem nuruti niku malah lengkap. Napa nyuwun sewu? Enak siji wong iki dodol tahu, iki contoh kepau tahu terus ya. Wong dodol tahu. Sing siji dodol tahu niate mung sekedar ngubur rezeki. Sing siji dodol tahu niat ibadah niku wau dengan aturan-aturan. Bentuk teng pasar beda napa betul? Betul beda tetap aktivitas selain beda apa tetap beda. Nah, sing beda napa nilai? Harga kemanusiaan di hadapan Allah terhadap Allah itu sing beda. Sudah. Nah, ngaji tasawuf itu sebenarnya tidak disuruh tinggal tahu, tidak. Betul enggak? Sing urusan tahu terus lo tahumu, tapi urusan tahumu ku aja sampai jadi hijab, posisimu jadi kamu aja sampai hilang. Nah diantaranya teori takbir ini, wow, dewe arif nafsaka minat takbir. Kepenakna awakmu sangka takbir, sama koman dihuruka angka takum binafsi. Apa-apa sing wis dadi tumandane wong liya. Kau aja melu-melu nandani. Sing dimaksud liya niku Allah ngoten. Apa-apa sing wis ditandangi Allah, sing ditentane Allah, sing wis dadi keputusane Allah, kau aja melu-melu ganggu gugat ning perkara takdirmu mau ngoten lho. Aja kok terus pokoke
Akhire sing ngene mesti payune, pokoke payu. Iki soalé wis tenan. Dina kemis iki kate kok bengi jual legi. Kemis keluar kok jual legi. Akeh wong selamatan. Iki mesti tahu, mesti nek 2000 entek, mesti wis ta. Berdasarkan informasi aku dhewe ning kono ana wong selamatan malah kabare malam jual legi. Arep gawe istighosa niku kan berkat ya butuh tahwa. Terus ora mesti payu. Ini mesti ngono iki lho. Sing niku akhire dadi beban. Mergo napa soal mesti ku dudu penggaweanmu, tapi penggaweane Allah. Tapi soal ikhtiar perintah Allah itu kudu lakoni. Lah lakoni ikhtiar itu ada syarat ilmu, ya tadi. Ya soal urusan itu ya ilmu tentang tahu, ilmu tentang dalil, ilmu tentang pasar, ilmu tentang ini ilmu semua. Oke. Betul saja. Karena kalau Allah Ta'ala ditakdir jadi kepala sekolah. Nah, ilmu tentang kepala sekolah kan harus dilengkapi. Tentang seluk-beluk noto guru, bagi jam, bagi kurikulum. Bagaimana kemampuan murid kelas 1, kelas 2, kelas 3, kelas 4. Itu sebenarnya kan enten aturan-aturan sing itu sudah jadi ilmunya Allah juga. Tapi aja pisan-pisan kowe ngomong mesti. Apa-apa sing sekolah ning sekolahanku kene mesti iso nyambut gawe. Lah niki akhirnya terjadi apa? Terjadi tabrakan malah dadi gak kepenak takdire niki. Wis lho, kok sekolah kudu sekolah ning jurusan iki. Kok lek gak jurusan iki kok gak iso urip. Lah muni ngoten iki lho, sing akhire terus tabrakan kali napa? Keluasan kersane Allah niku lak luas ngoten ta nggih. Allah niku kersane Allah niku masyiah, masya Allah sesuatu sing dikehendaki Allah niku sangat luas sampai manusia mboten ngerti. Nah, kenapa kok kudu sekolah bareng? Sekolah niku sakjane nadong informasi ning Gusti Allah. Kemampuane nadong sampeyan namung sak pinten to ada sampeyan. Lha sak gedhe-gedhene wadahe teke menungso nggih nadong informasi niku. Sak pinten. Betul. Wong Bapak istilah komputer niku lho, iso nampa data niku namung pinten namungan. Niku mau lek takkan beban ya sering error kok ya. Iya nggih, sering error sering salah. Jadi tak di kudu sadar. Sak pinten to kemampuan data uteke menungso. Ngotahe menungso niku kadang-kadang mikir soal hubungan antara cintanya cewek kali cowok, ngoten mau kadang-kadang wis gak kena diatur sebab akibat. Lah iya piye to? Bisa iki yo ayu, yo pinter, ya anake wong sugih. Lho kok iso jatuh cinta ning gone bocah rapatek ganteng iki yo drop out SMA gak tamat. Kok iso kiwir-kiwir gak iso petang piye iki lho. Dia kan sebab akibat mboten saged. Sakjane tetep enten cuma titik-titik sebab akibat sing berkaitan kalian itu kalau Allah ditutup. Ngoten, ditutup. Lah kadang-kadang kalau jenengan itu berambisi ingin merombak itu semua, ingin membuka itu semua. Lah itu duduk urusanmu. Nah, perkara sing duduk urusanmu, kowe aja pisan-pisan napa melu ngurusi. Lah tandane lek duduk urusan, lah ora dikek roh lek duduk urusan lho. Nah urusanmu apa? Urusanmu nandani apa sing kowe kalau Allah diparingi ngerti. Kowe diparingi ngerti tentang pertanian, yo nandani ilmu pertanian kuwi. Kowe diparingi ngerti Allah tentang ilmu sosial politik, tandangana ilmu sosial politik itu. Menurut wewenangmu sebagai hamba. Menurut wewenangmu sebagai abdillah kawulane Allah. Yang jelas aturan-aturannya bahwa sosial politik semua adalah untuk kemaslahatan manusia. Itu batas globalnya. Lalu untuk urutan masing-masing karena dipecah lagi. Dan masing-masing orang duduk ini ku keahliannya. Itu seorang sekretaris. Itu iso ngatur ke sekretariatan. Ya seorang staf dan sekretaris bagian ngetik. Ya itu menikmati, memahami, mengerjakan ilmu tentang pengetikan. Itu semua nikmati sebagai ibadah ketundukanmu kepada Allah Subhanahu Ta'ala. Mula lajeng kalih Sayyidina Athaillah dipun dawuhaken sepak saterusipun. Dan sing umume wong, ngoten umume wong takbir niku sing kathah soal rezeki.
Iya lagi. Rancang, aku sumur sakmene disedulungkan aku rabi. Disuruh nyekel penggawean, penghasilanku sakmene, kayaku sakmene. Dan kula iki padahal mangan ijen urung dibojo, penghasilan sakmene iki ora cukup sak wulan. Besok aku dibojo terus piye? Mosok tak pakani tasbih. Pamane ngoten. Itu biasanya ngoten akhirnya muncul ijtihad. Ijtihad sing dimaknani ijtihad ngerti maksa Gusti Allah. Dengan modal ikhtiar takdir sing piyambake duwe niku wau setengah dia maksa Gusti Allah. Pokoknya dengan ini Allah harus memberi aku bagian rezeki, gaji, kaya, kekayaan sing sangat cukup. Ya apa ngerani lek rezeki iku pandume Allah. Nah, mulai memiliki boleh ini kalau saya pernah tahu perlu sedawu ijtihaduka fima duminalaka wa taqsiruka fima tulida minka dalilun ala intimasil basirah minka. Ijtihaduka utawi olehmu jungko, olehmu getung, olehmu metingceng kita tak niki. Bapak nggih bersungguh-sungguh fima ing dalam perkara-perkara dumina kang mesti jamin napa malaka kedue sira. Kowe betul meteng ngurusi soal-soal sing sakjane karo Allah wis dijamin untuk kamu. Saat yang sama wa taksiruka lan olehmu sembrono. Bisa sembrono niku taksir niku memperpendek. Alah ngene la wis ngoten jenenge taksir. Ngene la wis. Wa taksiruka lan olehmu wong kula lak arane pepeko. Ya iku lho, wa taksiruka lan olehmu pepeko sembrono fima dalam tugas-tugas. Tuli bakal dituntut apa mamingka saking sira. Sikap model gitu itu iku dalilun dadi bukti sing teka lan wela-wela. Ini ya Wahab pulang Rembang itu kalau maknanya hikam sing pas ini ditambah iku dalilun dadi bukti sing teka wela-wela ala intimasil basirah ing atase piceke basirah niku mata hati mingka saking sira. Jadi gara-gara semangat takdir sing kliwat niku wae lho sakjane sing dadi soal iki. Wong kan terus geteng ya ta, ijtihad. Wah iki aku arep nanggung anake wong. Bojo niku anake wong lho. Aku arep nanggung anake wong. Ora cangkem siji bayaran 300 ora cukup. Nek arep bojo lho berarti kan butuh 600. Semoga aku saya nyatane bahwa aku mek 300 lan aku kudu metu golek tiyang mrisa 600. Wah, niku jenenge ijtihad. Ngetu ya. Nguber perkara sing mesti dijamin karo Allah. Napa rezeki? Rezeki niku jamin iki. Allah, lek sing jamin Allah yen diurusi Allah kok ngoten lho maknane. Lek sampai lali rezeki mbok uber, sementara tugasmu keberan. Kowe kan dadi kawula ta? Lho. Menunggu kan dadi kawula. Ya tugas kawula apa? Ya manut perintah Gusti. Dasare perintah apa? Ya manut takdir. Nek takdirmu dadi guru yang mulang bolak-balik kula atur ya apa. Lah niku sedaya itu enten tuntutan setiap takdir ada tolak dari Allah, ada tuntutan. Sesuatu sing ditugas awakmu ora mbok lakoni. Sementara sesuatu sing wis dijamin Allah mbok uber-uber iku dadi tandha lek kowe picek moto atimu. Artinya tidak bisa memilih, tidak bisa menentukan sikap, tidak bisa menyadari keberadaan Allah, sekaligus tidak menyadari posisinya di mana. Iya nggih? Jauh lah enten wong sing mboten ngerti. Itu istilah tunanetra. Wong tunanetra niku kadang-kadang ngeto sego sak piring. Niku lepas nang bisa ndok dilawuh di sego kan jangan. Tapi ngoten. Mestine iki udine dicekel segone. Lah kok sing dipuluk niku kliru semboke ngene.
Wis mestine perkara sing dijamin iku ora karek ngenteni ngono lho. Ya kok malah nguber. Nah, perkara sing diperintahkan kudu dilakoni, lah kok malah mbok tinggal, mbok semberanake. Nek contoh sing biasa kula dinaos nggih bolak-balik kula nggih contoh niku nggih. Contone wong teko tenggene wong digawe ngoten ana wong mantu. Dugi tenggene wong mantu niku lak seluruh kebutuhane wong ning panggonane wong mantu lak dicukupi dijamin karo sing digawe lho. Mulai napa? Mulai kursine, nggon lungguhe. Mulai apa? Erat tendane untuk melindungi dari panas. Lalu ku acara niku pengajian apa acarane waliman niku enek suarane sinten sing ngaji, suarane sing makili nanten lanang wedok niku ben iso krungu, wis disiapi sistem. Niku sing jamin kebutuhan niku sing jamin sinten? Dadi dhewe. Lah, wong sing teko teng niku duwe tugas dhewe enten tolap saking sing digawe. Disuwun. Tuan rumah meminta istilah apa merintah, lek sing tukang ora-ora diperintah, ora-ora, lek sing tukang padang ya tugas diperintah, padang, sing diperintah nata kursi nggih, diperintah nata kursi sing tugase nata terap nggih, nata terap, enten sing tugase nek maca ganteng, maca ayu dadi penerima tamu lah tugase dhewe iku. Ana sing wong sepuh disuwun teko pendene acara niku ning sekedar kanthi werudan lho kan ngoten lho ngoten barang. Ana Pak D Pak Lie mbae sing digawe niku diaturi rawuh. Niku napa dikon ora-ora. Lagi balik kalau mangas toni utawa dikena wong tamu lek ana tamu sing sepuh-sepuh kan minarane tugase lan niku. Enten tugas. Nah, untuk kebutuhan saat di situ seluruhnya itu sudah dijamin oleh yang punya. Bagi sing wong sepuh niku wae biasane rokok robot ya mesti karo sing malah disediani niku mbah rokoke. Ya kata iki kebutuhane. Bagi sing tugasnya menerima tamu ya mesti dicukupi ta kebutuhan menerima tamu. Nah, bagi sing dikongkon tekok tok galapo-lapo jenenge tamu kan sudah disuruh untuk datang tok diminta mohon doa restu niku ya kon nunggu terus. Monggo benar. Diperintah pindah kok ora gendeng. Jadi taksir gitu. Tapi sementara dia ngerti ya berusaha keras, dia bisa ngatur tekan waliman kono kok. Oleh jajan sak kerdus, oleh rawon sak piring, oleh minuman aqua sak gelas. Niku sampeyan ya kok buru-buru ora teng tawane sing digawe niku. Ya niku. Ya atine dicek dadi ora ndek perasaan to. Kira-kira sing digawe tersinggung gitu. Ya terus makanya pasrah saja dalam arti soal yang dijamin kamu harus yakin bahwa itu datang. Tapi soal tugas kalau memang kamu nggak tahu tanyakan. Itu apa kok? Saya ini yang jalan pendaya dan budi gitu. Bagaimana kamu dimengerti? Sama-sama begitu gini waliman, lanang wedok. Menurut saya tak. Ini jalan dan budi, estem dan sini budi kan kalau tabu. Nah, ini lah petunjuk. Oh, mereka Pak. Mereka sih jalan lah. Mereka sih ibu-ibu mereka. Ini mana toh? Oh, kok malah. Ngerian kula malah manggone mungkin tengeri kula. Aduh, keng pawon lah. Jatah kula kesuwen menggele. Ini gitu. Jenenge tamu ora percaya karo sing diomah kan ya. Itu kan ya. Kula tak sedekah lan mawon, sedekah lan kuwadi mawon. Mungkin dadi lan jaminan metu kula oleh dhisik iki. Wis sing kuwadi itu bagian sampeyan kok. Nah, kula panjenengan kudu belajar niki. Aja sampai kena penyakit apa? Intimasul basirah. Kena penyakit buta mata hati, tidak tahu posisi, suul adab, ora tata krama terhadap Allah, ora percaya karo jaminane Allah. Kan kira nuwun sewu, soal rezeki panjenengan Allah, ngoten niku cetha apa mboten? Tapi genah kan ya. Rezeki ku panjenengan Allah ngono jane wis alah ora wong pinter, ora wong kutha, ora kabeh wong niku sajane cetha wira-wira lek wong urip iku mesti diparingi rezeki karo Gusti Allah wis to.
Wis kaya ngono kok jek mbok uber sampai kowe kuwatir gak keduman. Saking semangate kowe uber, kuwatir gak keduman sampai kelendran, dikongkon salat ora budal. Saking semangate kowe ngurusi dagangan, ning pasar sampai Jumat ditimbali. Ya wabar di Jumatan. Ora budal Jumatan. Itu jenenge mata hatinya tidak bisa menimbang. Barang sing genah cetha lela-lela kok gak ketok. Tak dadi gak ketok lho. Nek ketok lah ya mesti ora jujur ana ning kubur mergo rumangsa urung elek. Rezeki jujur mergo rumangsa urung elek. Rumangsa urung nyanding, rumangsa gak ketok. Minimal Anda tidak punya kesadaran bahwa Allah itu maha kaya, Allah itu maha kuasa. Apa to nun saya apa ya goblok. Gusti Allah umpamane uang buka toko ditutup dan buka Jumatan kok sampai Gusti Allah ora mari ngene napa lho. Gusti Allah mboten saged to. Lagi tetap sakit aja. Mboten ambulan ngono lho menurutku. Mboten santri ya buka terus. Lah kula tokone kula niki santri ya buka toko lha kula pas tutup terus langganan kula nang mriku ternyata kula murah lho. Kula langganan kula telas. Lho. Filosofi ini kudu mbok tata dhisik. Wong dodolan kuwi ora nyebrangganan. Dia malah penak to. Nek langganan ngalirono kan berarti apa? Nah, untuk penyelenggaraan amanat nyambut gawe kan wis diselenggarane kono nek jenengan mengikuti pengajian sing dhisik-dhisik lho. Bahwa bekerja itu amanat. Jadi amanat itu diselenggarane wis ben kono beneran lha aku tak nyelenggarane sing perintah sing jelas fardhu ain. Iku sekedar soal apa? Niki sementara soal hikmah sing nek berjalan nomor gangsal, jangan sampai kita kena penyakit buta mata hati hanya karena soal gak percaya karo takdir Allah, gepu nguber rezeki Allah, sementara tugas-tugas yang asasi yang diberikan Allah kepada kita tidak mau menyelenggarakan. Iki-iki kalau panjenengan sedaya tansah pikantuk pitulung, saestu saged nglanggono tugasé sebagai manusia sekaligus percaya jaminane Allah terhadap kawulane. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim ala barakatuhu wa sahabati Rasulillah. Baik. Alhamdulillah rabbil alamin hamdulillah fi ni'amahu wa yukafi mazidahu wa rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa salli ala sayyidina Muhammad Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa saddidna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzubika min ash-sharri kullihi wa na'udzu bika khayra kullihi. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.